Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin sahibi syafa'ah. Wa ala alihi wa sahbihi al-kiramil bararah wa tabi'ina wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wonten pangarsanipun Bapak Kiai Nurju ingkang kaula hormati kaula taklimi. Wonten pangarsanipun Bapak Kiai Haji Saudi ingkang kaula hormati. Wonten pangarsanipun Bapak Kiai Slamet ugi Ibu Pujiana ingkang kaula hormati. Wonten pangarsanipun Bapak Kiai Sabarudin ingkang kaula hormati. Wonten pangarsanipun Bapak Haji Sukir ugi Bapak Haji Sugiman ingkang ugi sedaya kaula hormati. Wonten pangarsanipun sedaya ustadz ustadzah, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Imam Masjid, Bapak Imam Mushola, Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun ingkang kaula hormati. Panjenengan sedaya hadirin hadirat saking arah pundi papan kemawon ingkang kaula mulyakaken lan ingkang kaula dongaaken, panjenengan sedaya dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Ingkang sepindah kaula dherekaken nginggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala. Sing gelem syukur nikmate ditambah kathah. Sekedhik-sekedhike syukur niku paling boten kula panjenengan kersa maos tahmid. Pramila dalu punika kaula dherekaken panjenengan sedaya nginggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala biqauli tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Wasilah tahmid mugi-mugi estu nikmatipun ditambah kathah. Engkang ibu-ibu pengene tambah kathah napane Bu? Artane tambah kathah. Engkang bapak-bapak pengene tambah kathah napane Pak? Mboten bojone nggih. Tambah kathah rejekine sawahe sedekah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi wasilah sholawat dhateng Kanjeng Nabi kula panjenengan pikantuk syafaatipun sehingga kula panjenengan waget kempal menika saking donya dumugi swarganipun Gusti Allah. Para bapak ibu sedaya ingkang kaula mulyakaken, niki tulisane leres niki Difla Ilfi ngangge I. Kadang-kadang nek teng YouTube niku nek jenenge kula enten sing Difla Ilfi leres, enten sing Difla Ilfiye ngangge E, Ilfiye ngoten tulisane. Enten sing Difla Ilfei malahan. Kadang-kadang teng pengaosan Difla Ilfi dadi Difla Ilfil. Kadang-kadang nek mbah-mbah nimbaline diplaki-peli. Nggih, benten-benten. Tapi nek tulisane bener, tapi fotone diedit AI niki. Nganti rupane kaya Ria Ricis niki. Ya. Lah nek sing ilang jerawate mending Bu niki sak gingsule kula ilang.
Mangke nek dikira gingsule kula lepas pasang pripun niki panitia. Ya Allah ya Rabbi. Para Bapak Ibu, wonten mbok menawi ingkang dereng patosa tepang kali kula nggih. Jenenge kula sinten wau? Difla Iblis. Difla Ilfi Hasanah asalipun kula saking Pondok Pesantren Darul Mutakin Bolong Ngaditirto Selo Pampang Temanggung. Nggih. Baholin. Sakmenika nderekaken garwa wonten Pondok Pesantren Darul Mutakin 3 niku Pengilon Purwosari Secang. Nggih. Umure kula 17. 17 ping kalih plus setunggal pinten? 35 hampir 36. Dadose nek wau kula mireng meni bunyaine cilik. Tapi duka kenging nopo 36 tahun kok jek cilik cara jaman sakniki dunekke stunting. Para Bapak Ibu sinau ngaos sesarengan kula mboten nate rumangsa nek kula niku paling pinter, mboten. Wong dene kok kula kok maringi pirsa niku berarti kok dilalah kula niku ngerti luwih dhisik terus tak aturke panjenengan sedaya. Wong niku rumangsa paling pinter, luwih pinter, paling sugih, paling ayu, pokoke ngerasa paling niku dadi bibit-bibite penyakit ati. Wong duweni penyakit ati niku pertama mesti ngerasa paling berkuasa, paling pinter, paling kudu dihormati. Niku bibit-bibit penyakit napa? Penyakit ati. Mulane dadi wong niku aja ngrumangsa sing paling niku bahaya. Krana wong niku sakjek urip sregep ngibadah tapi kok mboten saged ngilangi sing jenenge penyakit ati. Wa amal ladzina fi qulubihim maradun fazadathum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Matine kafir. Naudzu billah. Supayane awak dhewe niku kan teng mriki pengaosan pengajian TPQ Assalam. Terus ya mbak niku sing tua-tua ngeten niki ya do melu ngaji. Krana pancen sing jenenge ngaji niku wajibe kangge wong lanang wedok Islam syarate akale jejeg. Ngaji hukume napa Bu? Wajib nggih. Wajib kanggo wong Islam lanang lan wadon selagine akale jejeg. Jadi kula panjenengan sing cilik-cilik ngaji ning TPQ. Nggih, keranten Kanjeng Nabi ngendika kun aliman dadi ya wong sing alim, sing iso mulangi ngelmu agama. Rumangsa durung iso dadi wong sing alim sing mulangi ngelmu agama au muta'alliman. Dadi ya santri. Mbok santri pondok, santri TPQ. Tapi ewah dene semanten kula panjenengan arep dadi santri wis ora iso karena faktor U alias usia. Sing teng ngajeng mriki niki remaja napa sanes kinten-kinten? Remaja. Sampun balik napa dereng niki? Oh. Berarti sing kira-kira ompong niku pancen dereng tukul untune. Sing ibu-ibu teng mriki nggih remaja. Oh, Masya Allah. Sampun balik. Oh. Padahal dari wajah-wajahnya balik kemon pun expired. Arep dadi santri kadung expired. Akhirnya ausamian paling ora berarti kula panjenengan niku kondo dadi wong sing gelem ngrungokke. Wala takun robian sing mesti aja dadi golongan sing nomor 4.
mulang ora, dadi santri ora, ngrungokke ya ora. Malah ora seneng karo ngaji, fatahlika, maka dia akan menjadi orang yang binasa, wong sing cilaka. Naudzubillah. Ngaji niku pengen pikantuk ngelmu sing manfaat, sing barokah. Nek pengen pikantuk ngelmu sing manfaat lan barokah, pengen tambah imane, pengen istiqomah iman Islam, ya berarti atine kudu resik. Mergo ilmu lan iman niku perkara suci, ora bakal kerasan manggon ning ati sing reget. Ati sing reget niku ati sing kebak penyakit ati. Contohnya napa to Bu penyakit ati, Bu? Napa penyakit ati contohnya? Iri, dengki, napa malih? Pamer nggih, sombong. Niku penyakit ati. Wong niku kadang mboten krasa rumangsane atine apik-apik wae, jebulno asline nyimpen penyakit ati. Nah. Contone ana tanggane maune melarat terus dadi sugih langsung dikondo jarene ngingu. Niku. Ana tanggane munggah kaji moro-moro awake dhewe munggah tensine. Niku jenenge wong iri. Ana wong wis munggah kaji nek ora dipanggil Pak Kaji serik ganjel sak dingklik. Nah, itu contoh-contoh penyakit ati. Bahkan ngeremehke wong liya mbuh niku ngremehke napa mawon. Nasab pun bisa disombongkan kok. Wong ngremehke wong liya niku jenenge sombong. Ngremehke nasab contohnya pripun, jo nganti anakku oleh anake kae niku jenenge ngremehke nasab, nyombongke nasab. Kekuasaan jabatan yang disertai dengan kesombongan niku podo karo kisahe Fir'aun. Sugih, kuwasa, jabatane dhuwur, tapi sombong. Niku Fir'aun. Jobi tak tanglet teng mriki kinten-kinten panjenengan kagungan putra utawi wayah. Nembe lair dikei jeneng Abdul Fir'aun. Kersa napa mboten? Oh, berarti jabatan kekuasaan kalih kekayaan itu bukan hal yang bisa disombongkan. Fir'aun sugih kuwasa jabatane dhuwur, sombong, panggonane swarga napa neraka? Neraka. Ilmu, mbuh iku ilmu donya utawa ilmu agama, ibadah disombongke. Padha karo iblis. Azazil sadurunge dadi iblis niku dadi pemimpine malaikat, ngelmune dhuwur, ngibadahe top. Tapi sombong malah dadi iblis. Naudzubillah. Lah. Terus pripun carane ngresiki ati? Ya salah sijine nganggo ngaji, niku siraman rohani. Mulane Gus Dur kan ngendika, "Sik, tapi sakderenge ngaji cobi dongane ngaos pripun, Bu?" Pripun Bu, cobi sareng-sareng, Bu. Allahumma barik lana fima rozaktana waqina adzabannar. Lah nggih kan pikantuk longsongan to. Biasane nek wis tuwa ki ora malah lali ndonga, malah langsung amlok kok. Nggih. Niku nek dahar longsongan nggih. Allahumma barik lana fima rozaktana waqina adzabannar. Bar niku ndongane napa? Napa, Pak? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut, mulane akeh sing merem. Nggih. Nggih, sing bener pripun? Rabbi zidni ilma warzuqni
fahma. Amin. Mugi-mugi berkah ngaos pikantuk ngelmu sing manfaat. Ngelmu sing manfaat niku berarti ngelmu sing diamalake. Napa malih niki teng wulan Syakban, wulan sing utama. Kanjeng Nabi ngendika syahrus Sya'bana ala sairi syuhur kafadli ala sairil anbiya. Utamane wulan Sya'ban dibandingke wulan liyane padha karo utamane aku dibandingke nabi liyane. Niku ngendikane Kanjeng Nabi. Sakniki tak tanglet. Jumlahe nabi niku enten pinten ta, Bu? Pinten, Pak? Kathah-kathahe pinten? Pinten cobi? Selangkung napa kathah? Kathah. Kathahe pinten? Selangkung. Selangkung napa kathah? Kathah kathahe pinten? Selangkung ya sami mawon. Nggih, 124.000 nabi ning sing tertulis dalam Al-Qur'an jumlahe wonten selawe. Lah saking 124.000 nabi niku nabi sing paling utama nabi sinten? Nah nek tenggene kitab tauhid nika umpamane kados teng Aqidatul Awam nika kan enten nadhomi. Nabiyuna Muhammadun qad ursila pripun? Lil alamina rahmatan wa fudila nabiyuna utawi nabi kita rupane Muhammadun Nabi Muhammad. Kan ngoten nggih? Iku qad ursila teman-teman diutus sapa nabiyuna lil alamina marang wong alam kabeh rahmatan dadi rahmat wa fudila lan diutamake. Kan ngoten niku. Oh berarti Nabi Muhammad niku dadi nabi sing paling utama. Terus Nabi Muhammad ngendika utamane wulan Syakban niku kaya utamane Kanjeng Nabi, berarti wulan Syakban niku wulan sing utama. Napa malih tengen wulan Syakban damel pengaosan kinten-kinten sae napa awon? Sae. Napa malih pengaosane kalih diniati menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Man fariha bituhuli Ramadan haramallahu jasadahu alan niron. Sapa wong sing berbahagia menyambut datangnya bulan suci Ramadan akan diharamkan jasadnya dari api neraka. Amin Allahumma. Walaupun hadis tadi banyak yang mengatakan hadis yang dhaif, tapi orang kok seneng krono tekane wulan Ramadan niku mesti wong sing istimewa. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Bulan Ramadan jadi bulan turunnya Al-Qur'an. Cobi tak tanglet nek boten Ramadan biasane deres Qur'an sedinten kaping pinten. Nah, enten modelan wong sing duwe Qur'an tapi babar belas ora dimek nganti sama Qur'an iku iso digambari nganggo driji mergo ana lebune. Bahkan ana cerita ana mbah-mbah duwe putu mbiying angger nyimpen duit ning ngendi-ngendi konangan putune. Kek ngisor bantal konangan, kek ngisor kasur konangan. Akhire simbah wau duwe cara duwite slempetke ning Quran. Aman. Mergo putune ra tau buka Quran. Naudzubillah. Oh niku berarti contone bocah sing ora kon ngaji. HP itu bisa mendekatkan yang jauh. Karo dulure sing siji ning luar Jawa adoh iso dadi cedhak mergo WA-an lewat HP. Sae napa mboten? Sae. HP bisa mendekatkan yang jauh. Tapi sayangnya juga bisa menjauhkan yang dekat. Lanang wedok bebojoan kerep salah paham mergo langka komunikasi.
Mergane nek dadi siji do ngobrol karo HP-ne dhewe-dhewe. Lanang wedok bebojoan dadi siji do pating cekiki ngguyu dhewe ngguyu karo HP-ne dhewe-dhewe. Nah, niku wong jaman sakniki. Nek pancen adoh komunikasi lewat HP sae, tapi nek cedhak dumeh ana HP sakniki bodo-bodo cedhak ora sowan ning nggon sing sepuh ning malah numpak sepeda motor melayu tekan mall lek njaluk ngapura ming lewat HP. Jare ngene, ketika tangan tak mampu berjabat, lisan tak mampu berucap, kaki tak mampu melangkah. Oh, pemasuk angin apa ya? Lah nek adoh ngoten ya meso. Lah nek cedhak niku ya saene niku silaturahim. Mergo wong nek silaturahim niku ana sambung rasa. Nggih. Mulane mboten gampang salah paham. Jajal HP-ne jenengan nek dibuka huruf R jejene karo huruf napa? Nah, huruf R niku jejere karo huruf T. Mulane ana kejadian arep kumpul keluarga, Pak Dene ora iso mergane masuk angin. Ngomong mending ngene, "Nok, domongke bapakmu Pak De ra iso teko mergane masuk angin." Jare ponakane arep meninggih Pak De mugi-mugi cepet mari. Dilala huruf R karo T jejer kok salah ketik. Nggih Pak De mugi-mugi cepet mati. Bar kuwi Pak Dene nelpon lho niku mergane nek lewat HP mboten enten sambung rasane. HP bisa menjauhkan yang dekat tapi jangan sampai bisa mendekatkan yang jauh tapi jangan sampai menjauhkan yang dekat. Shallu ala Nabi Muhammad. Cobi kados singirane Gustur pripun nggo sing apal kalih sholawatan sareng-sareng mugi-mugi pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Ayo sedulur jong lalekake wajib Aku sesang mulya patine aku sesang mulya patine Rasul Shallu ala Nabi Muhammad. Ya maksudnya nek kon rampungke ya rampungke sik penting tengah-tengah to ya cah bagus ayu. Shallu ala Nabi Muhammad. Para bapak ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, jenenge ngaji niku muga-muga pikantuk ngelmu sing manfaat. Wong dene diselani sholawat muga-muga pikantuk syafaat. Wong dene ngaji kok kadang diselani guyon mergo ana wong sing model-modelane. Wong jamaah golongan jamaah ngaji niku ana rong golongan, siji golongan ngantuk, loro golongan lali.
Cobi tak tanglet wau ngajine niku napa to intine? Lali. Dadi diselani guyon men mboten ngantuk, tapi ngaji kalih kula kudu kelingan intine ngaji sing jenengane wong niku nek pengen atine tentrem pikantuk ngelmu manfaat imane tetep ning jero ati kudu diresiki atine. Terutama sing jenenge ati wis kadung ana penyakit ati niku iso diresiki nganggo Al-Qur'an. Kan ngoten. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an wau niku ayate terusane hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-Qur'an itu menjadi petunjuk wabayyinatin minal huda wal furqan dan berisi penjelasan tentang petunjuk supaya ne menungso bisa membedakan antara yang hak dan yang batil. Mulane dadi menungso kepengen bejo donya akhirat ojo adoh-adoh saking Al-Qur'an. Tapi walaupun Quran itu berisi petunjuk ana penjelasane, tapi kula panjenengan ora iso lek arep nafsirke Quran dhewe. Mergo ana wong sinau ora ana gurune, berarti gurune niku setan. Nah, niku pentingnya ngaji. Walaupun ngaji sakniki saged lewat YouTube, leres napa mboten? HP dingge meresani ngaji lewat YouTube. Ngaji lewat YouTube niku sae napa awon to? Ngaji lewat YouTube niku sae napa awon, Bu? Sae. Tinimbang HP-ne ming dinggo maksiat, dinggo ngeslot, dinggo judi online, dinggo ndelok sing lanang-lanang sing jarene senengane bojo sing solihah ning sangger buka HP sing dipentelengi sing solehot. Oh ya mending dinggo ngaji. Lho sakniki pertanyaane nek ngaji iso lewat YouTube kena ngopo kok mang dadak enten pengajian kados ngeten niki? Jawabannya adalah karena ngaji langsung niku kathah keuntungane setunggal. Tindake panjenengan saking dalem dumugi panggenan menika niku kebak ganjaran. Semakin jauh semakin akeh ganjarane. Niki sing paling adoh saking pundi niki jamaah? Pundi? Soroyudan. Oh, saking Selo Pampang nggih. Tanggane. Napa malih saking Soroyudan mang mubeng lewat Sawitan nika rumah dinas bupati njuk gek mriki. Wah, ganjarane gede niku. Nggih. Tapi nek tekan mriki wis rampung ngajine ya malah percuma nggih. Intine panjenengan tindake saking dalem dumugi mriki bernilai pahala. Yang kedua, tindake panjenengan saking dalem dumugi mriki bernilai silaturahim. Yang ketiga, bernilai napa? Idkhalus surur. Nyenengke atine wong Islam. Nek ana panitia pengajian kok ora do ditindaki niku kan rasane susah. Ewoh dene semono kok panjenengan kersa tindak niku insyaallah idkhalus surur nyenengke atine wong Islam niku ganjarane ageng alhamdulillah bonus selongsongan. Terus sak liyane niku pinarake panjenengan kok badhe pengaosan. Niku Kanjeng Nabi ngendika ngeten. Oh niki mangke tasih onten pengawasan malih. Oh ngenjing. Manjalasa indal alim saatain sapa sing gelem lungguh mergo arep lungguh karo wong alim saatain 2 jam. Jenengan dugi mriki wau pukul pinten, Bu? 8. Panjenengan, Pak? 8. Sakniki ternyata pun jam 10 niki nggih.
panjenengan pinarak ning sandinge wong alim. Ya, julusu manjalasa indal alim saatain 2 jam. Au akala mahuluk matain utawa nderekke dahar ora ketung ming 2 plokan. Au sami aminhu kalimatain utawa mendengarkan mirengke perkataane wong alim masya ming 2 kata. Kenang nopo kok 2 kata? Mergo biasane bar 2 kata ana sing langsung tuku gethuk karo arem-arem lagake khusyuk mripate. Ya. Walaupun hanya 2 kata, au masya ma'ahu khotwatain utawa nderekke tindake ora ketung ming 2 langkah. Aqtahullahu ta'ala jannatain. Gusti Allah bakal maringi wong niku wau 2 swarga. Pinarak 2 jam utawa nderekke dahar 2 plokan utawa mirengke ming 2 kata utawa nderekke tindak 2 langkah niku pun paringi ganjaran 2 swarga. Remen napa mboten? Sepinten ambane kulu jannatin mislud dunya marrotain. Saben-saben sak swarga niku ambane ping pindhone donya. Njuk nek jenengan ganjarane 2 swarga, saben-saben sak swarga ambane ping pindhone donya, berarti totale pirang donya? Sekawan. 2 swarga ambane ping 4 donya. Tak tanglet Pak kira-kira niku 4 donya nek jenengan ajeng maculi betah pirang kesuk. Nggih. Mulane dadi wong niku mboten susah. Jarine saiki ning donya ora duwe lemah, ora iso macul, anane ming iso maculi napa Pak? Bojone. Oh nggih. Meng iso maculi lemahe tanggane buruh ngono maksude maculi bojone ngono ha nggih. Oh, tapi jenengan tindak ngaos sesuk bakal oleh swarga 2. Sing saben-saben swarga ping pindhone donya. Mboten sah mikir arep kongkon sapa le macul ting swarga niku wis panen dhewe alhamdulillah. Mulane ting donya niku mboten sah ana sing sombong-sombongan, meri-merinan. Meri niku iri, nek teng mriki bahasane napa? Meri sami nggih. Wong ana sing sugih, ana sing melarat. Sing sugih niku ya paringane Gusti, melarat ya paringane Gusti. Sangger wis ikhtiar, sanggere ikhtiar ningo. Anak meng glundang-glundung kaya semangka lek melarat ya salahe dhewe. Tapi nek wis ikhtiar kok wah dene kok padha-padha ikhtiare sing lor kono dadi wong sugih sing kene kok ming cukup niku ya kabeh tetep alhamdulillah Gusti Allah Maha Adil. Sing sugih berarti ujiane ning donya bentuke sugih. Bandane sugih arep pelit apa arep sregep sedekah. Bandane akeh arep sregep ngebantu tanggane apa malah arep sombong. Sing melarat ujiane lewat melarat. Dikei melarat arep tetep iman istiqomah apa arep gampang meri. Kan ngoten. Bondo niku ngeboti landrat. Marai mlebu swargane niku suwe. Sesuk teng akhirat arep ganjarane akeh. Tapi nek bandane pirang-pirang sugih niku lek mlebu swarga suwe. Arep mlebu swarga suwe napa cepet besuke? Cepet. Berarti milih melarat apa sugih? Sugih ning mlebu swarga cepet. Saged. Carane pripun? Sugih ning sregep sedekah, terutama sedekah kangge perjuangan agamane Gusti Allah. Tapi ewah dene semono wong dene menungso. Wis kadung sugih tapi nek ewah dene sugih bandane tumpuk undung ning nek kon urunan angel. Teng mriki yo enten. Lanang apa wedok? Sakniki yo tindak. Pinarake sebelah pundi, Jal?
Ya Allah ya Rabbi. Lho sakniki duwite akeh ora dienggo sedekah. Lha niku sing ngaboti landrat. Nek jenenge menungso niku gampange niku eman-eman. Ana ning nggone tas duwite 1 juta. Atusane 5 eketane piro berarti? 10. Duwite jumlahe 1 juta. Bareng ana kotak infak lewat sing dilebokke 2000. Jadi le kotak infak lewat iku krana sangune 1 juta. Wah, lek ngadep kotak infak sak wen-wen. Tapi mboten le dilebokke kabeh duwite, ya le golek susuk mau. Niku menungso. Mulane karo Gusti Allah bola-bali delengke teng Quran wong niku kandha sregep sedekah. Nganti diterangake wong niku nganti besok nek wis mati munggo kok iso Gusti Allah maringi urip meneh arep sedekah. Ewa dene semono wong niku kadang ya nek kon jalan-jalan gayane walah do kaya bebek kabeh. Ya. Kan kula sok matur, nek bebek ya ngendok bebek, nek emprit ngendok emprit. Niku nek sedekah ngoten niku konsepe. Aja dumeh arep ngirit yo meni sing penting ikhlas. Ya sedekah niku sak mampune to Bu lho, nggih. Berarti sampean sing ngertos mampune kuwi sepiro. Nek bebek ya ngendok bebek, aja ngendok emprit. Nek emprit ya ora semang meksa ngendok bebek, ndak malah sembret kan ngono. Gitu. Tapi wong nek jalan-jalan gayane bebek kabeh. Engko nek mangsane urunan gayane empret kabeh. Gitu. Nek tuku emas, wah bebek kabeh. HP-ne bebek kabeh. Nek gawe foto jerawate irontok kabeh. Begitu ana urunan pengajian ngakune empret kabeh. Nek duwe hajat, wah jor-joran bebek kabeh. Ning begitu Pak Lurah ngumumke BLT ngakune empret kabeh. Oh, niku menungso. Padahal sedekah niku gawe perlindungane dhewe ning dina kiamat, masyaallah. Sedekah niku keuntungane donya akhirat. Siji teng donya marai sehat. Wadawu mardokum bisadaqah. Wong sing lara kandha disehatke nganggo sedekah. Ping pindhone as-sadaqatu tarudul balak, sedekah niku tolak balak. Mulane ning gone Jawa sithik-sithik genduren, sithik-sithik sedekah niku tolak balak. Nganti ana wong lara bali sehat ya genduren sedekah slametan. Ana wong lara kok sedo ya tetep genduren to ngesur tanah. 3 dina genduren, 7 dina matang puluh nyatus nyewu. Mulane nek wong cetil ke jane ora cocok dadi wong Jawa. Sregep sedekah genduren mergane napa? Tolak balak. Ngendikane sinten? Kanjeng Nabi. Selain niku sampean kula panjenengan kepengen bandane tambah akeh ya niku carane sedekah. Mang dalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsira. Sapa sing gelem infak kanggo agamane Gusti Allah mesti bakal dilipat gandakan hartane marang Gusti Allah. Ewak dene semono wong wis dingendikani Gusti Allah ning Quran, ning nek dong mangsane sedekah langsung jangan waloh dicampur gudeg. Nek kon sedekah etok-etok kupinge. Lah iya ngoten niku. Sing biasane pelit niku lanang napa wedok to jane? Jare sing biasane pelit wedok, ngaku mboten Bu? Tapi jarene ana wong lanang sing sok pelit karo bojo wedok. Enten mboten Bu? Bojone sinten Bu? Ya Allah ya Rabbi, Masya Allah. Lho wong lanang niku mboten kena pelit karo bojo wedok, wong niku sing paling pertama wajib dinafakoi. Terus mara tuwa wedok nek karo mantu wedok iku ya ora kena julid. Kula anake ya lanang.
Aja nganti mending ngene, anakku lanang wis nyambut gawe tenanan, bojone mantuku anane ming boros ngentek-ngentekke. Padahal wong wedok niku sadurunge dadi mantune niku kan karo keluargane niku wis dibesarkan dengan penuh kasih sayang. Arep anak lanang, arep anak wedok lek ngetokke padha-padha ngeden. Nggih mboten, Bu? Enten sing duwe anak wedok lek metu karo mesam-mesem metu dhewe mesti ngeden. Nggih. Tapi ewadene semono wis dididik dengan penuh kasih sayang, bareng wis gede ketok ayu wis pinter dipek bojo lanang. Ngono kadang maratuwane wedok nek ana mantune wedok disenengke karo bojone lanang, ana sing rasane meri. Niku leres napa mboten? Ning sae napa mboten? Mboten. Lha wong wedok apa meneh sing ora duwe rewang, wis gede dipek sing ngumbahi sing wedok, sing masak wedok, sing resik-resik omah, sing ngopeni anake dhewe wedok, sing ngopeni anake maratuwa wedok alias ngopeni bojone nggih to. Sing nyusoni anake wedok, sing nyusoni anake maratuwa ngono. Mosok ya ora meh diseneng-senengke mung kon ngekeki sosis karo endhog ya moh to. Nggih mboten? Kenapa sing dibahas antara maratuwa wedok karo mantu wedok? Mergane wong wedok niku biasane akeh omonge, mulane gampang konslet. Antara maratuwa wedok karo mantu wedok kadang dadi kaya Tom and Jerry. Tapi semono uga sing do dadi mantu wedok iku nek bojone entuk rejeki kok arep ngekeki ning nggon ibune. Niku ya ora kena julid. Oh nggih Mas, ibu nika diaturi, mae nika diaturi. Itu contoh istri spek bidadari surga. Ning nek jenengan duwe bojo lanang kok kira-kira arep ngekeki duit ning gone ibune kok jenengan perengat, perengut, pecuca, pelira, pendelak. Kuwi spek istri kuntilanak. Dadi ngoten niku carane lho. Wong teng Quran wis ana petunjuke jelas kok. Gari awak dhewe ki ngaji pikantuk ngelmu terus ngelmune diamalke. Niku jenenge ngelmu sing manfaat. Hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Pamang syahida minkumus syahra falyasum. Sapa sing menangi wulan Ramadan kandha poso, muga-muga kula panjenengan sedaya diparingi umur dawa iso menangi Ramadan. Kandha poso. Sinten sing isih duwe utang poso durung disarutang? Aja nganti tahu susur ning warung Padang ning omah melu sahur ning awan-awan wis madang. Kadang-kadang ning pasar ana warung makan bukake ming setengah nek dinceng walah sikile baris. Lah mending nek wedok gek head metu geteh, lah nek lanang metu geteh meneh, supit meneh po. Gitu. Masya Allah, ngono kok 15 dino, supet peng 15 apa yo? Masya Allah, ngono kadang niku wong lanang. Lho nek lanang sak panas-panase dino gek nyambut gawe aja nganti mokel. Panase dino durung ana apa-apane dibandingke panase geni neraka. Aja meni alah luweh wong ijek enom, mati ki ora kudu ngenteni tuwa. Mati ora kudu ngenteni lara. Sangger wis tekan ajale gek guyang-guyu ya teko langsung. Nek wis ngono kuwi kadung ora duwe sangu, arep sangu apa? Nek ning donya ora duwe duit isih iso utangan wong kene ya. Golek ngoten lho, golek napa utang? Utang. Oh golek, sing meni golek napa? Utang. Padha wae. Pancen nek ning donya jek iso utang-utangan, tapi nek wis kadung ning akhirat ora duwe sangu arep njaluk sapa? Leres napa mboten? Mulane rugi donya ora dadi apa, rugi akhirat mlebu neraka.
Shallu ala Nabi Muhammad. Wong isik duwe utang poso nganti tekan kepethuk Ramadan durung nyarutang, apa meneh wong wedok kadang arep nyarutang kok ana hajat kondangan, arep nyarutang ana hajat supitan, ra sida-sida nyarutang poso, moro-moro tekan Ramadan meneh isih duwe utang 3 dina, terus carane nyarutang pripun? Utang poso disaur poso, utang duit disaur, ampun disaur padu nggih. Utang poso disaur poso, durung nyarutang posone wis ketemu poso meneh, ya sesuk sing 3 dina niku tetep disarutang poso karo tambah bayar fidyah. Saben sedinane sak mut, sak napa? Pinten sak mut niku? Mut niku napa to, Pak? Ngemut-ngemut. Sakmut niku bahan pokok kira-kira 6 sampai 7 on. Ambil tengah-tengah 6,5 on. Dadi nek Ramadan wingi kok durung disarutang kok wis ketemu Ramadan meneh, sesuk disarutang posone tambah bayar fidyah sedinane sakmut. Dugi mriki kinten-kinten mudeng atau mubeng? Mudeng nggih. Wa mangkana maridon au ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar. Sapa sing gerah utawa gek ning perjalanan entuk mokel diganti ning dina liyane. Ning ewah dene ngono kok ana sing gerah sing ora iso lepas saka obat ya berarti rasah dikodo poso ning namung bayar fidyah. Ya. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usr. Gusti Allah niku memudahkan tidak menyulitkan. Mulane nek ana wong kok sing rumangsa angel, sing angel niku sanes Gusti Allah ning menungsone. Kan ngoten. Ibadah salat. Salat niku kon ngadeg. Ora kuwasa ngadeg jagong. Ora kuwasa jagong turu miring sik. Ora iso miring mlumah. Nganggo tangane ngeten isyarah. Tangane ra iso obah, isyarah nganggo mripat kedhep. Ora iso mripate kedhep batin. Ora iso apa-apa blas disolati. Ngoten. Dadi nate enten sing tanglet, Bu, salat saged diwakilke napa mboten? Saged, syarate siji, mati dhisik. Kan ngoten. Terus saking pentingnya salat. Zakat, zakat ya Gusti Allah ngentengke. Sing mampu bayar zakat. Sing ora mampu gari anteng mengko oleh zakat. Kan kepenak Gusti Allah niku janjane. Ora iso ngerti ngelmune ibadah, angger-angger ketu kaji kecemplung kali, nembe ngaji langsung lali. Ngelmu ibadahe coto cara ning ibadah klera-kleru. Tapi sangger isik gelem istiqomah ngaji, masih ngibadahi kleru niku di ngapura marang Gusti Allah. Sing bahaya niku nek ngibadahi kleru mergo ora tahu gelem mangkat ngaji niku sing bahaya. Lho kabeh teng donya niki enten aturane, cawek mon enten aturane saking sempurnane agama Islam. Wah dene semono awit saka cilik ning TPK diwarai persolatan tekane gede, nek ditakoni perkara sing batalke salat ana pira? Meneng kabeh. Gitu. Ana 14. Tak tanglet salat moro-moro ke Allahu Akbar. Batal mboten salate? Batal ke salat niku ana 14 perkara, salah sijine nyuwara rong huruf. Rong huruf sinaosa mboten enten artine niku pun batalke poso. Rong huruf niku cara karo h, a karo h. Rong huruf sinaosa ora ana artine batalke salat. Apa meneh Allahu Akbar batal. Ana modelan wong lanang Allahu Akbar. Batal posone, nggih.
Niku rong huruf mawon pun batalke poso. Lah nek sak huruf nek ana artine ya wis batalke poso. Sak huruf kok wonten artine to ning nggih. Kula Allahu Akbar Pak Slamet lewat ngarepe kula tak celuk Meni iki sak huruf ning ana artine batalke salat. Lah sakniki tanglet, lah nek watuk. Watuk kadang nek pun gatel teng mriki niki mboten saged ditahan leres mboten. Mulane ning gone masjid ki anggere wis siji mak langsung lomba. Ngono. Nggih to. Watuk nek tasih kena dampet wajib dampet sik. Wong dene wis dampet kok tetep mak niku mboten batalke salat. Tapi nek langsung diwatukke ora dampet dhisik niku batalke salat. Lho niki fikih ibadah niki penting. Tapi wis dampet kok tetep mauhu niku mboten batalke salat kecuali leh mauhu karo bareng makcrut kepoyo. Kadang-kadang nek ibu-ibu ngoten lho, Pak. Ibu-ibu ro bapak-bapak niku beda. Mergane nek ibu-ibu wis lahiran bareng dadi kadang dalane niku rada dol ngoten lho. Allahu Akbar dampet crut sisan. Ana meneh modelan bapak-bapak yo iya. Wis dampet tit. Nah, niku yo berarti tetep batal salate. Nek meng tok ora bareng cerot karo tit. Niku ora batalke salat. Waeng pun sama, nek tasih saged ditahan tahan. Wong dene wis ditahan mak jebret mboten batalke salat. Tapi nek mak jebret bareng karo metune angka 11. Nah, asline mboten batalke salat. Tapi nek angkane 11 mlaku-mlaku nganti tekan lambe terus dirasake rasane napa? Wah, ngerti kabeh lho. Rasane asin terus dilek-lek. Niku le batalke salat. Tapi nek meng metu tok tapi mboten marai dadi asin, niku mboten batalke salat. Tapi tetep saene dosa pisik mergo salat niku gek sowan marang Gusti Allah. Mosok sowan marang Gusti Allah ana angkane 11. Durung meneh engko nek rukuk geong-geong, wah bahaya niku nggih. Oh, niku dadi perkara sing batalke salat. Mu nek di jlentrehke yo entek wektune, mergane perkara sing batalke salat niku wonten 14. Mulane ampun bosen-bosen ngaji. Ngelmune Gusti Allah mboten enten telase. Ambok saka dibedhong nganti dipocong sakjek ngurip ngaji. Ngelmune Gusti Allah niku mboten enten telase. Padahal wong urip intine kon ngibadah ana ngelmune. Nyambut gawe yo penting. Wong awak dhewe nek ora nyambut gawe arep mam napa? Jajal ibu-ibu niki, Bu. Jenengan nek berase telas terus meni Mas. Berase entek Mas. Garwa kakung lek nyauri ming meni astagfirullah, astagfirullah. Sida ngliwet mboten, Bu? Mboten. Berarti tetep sangu donya niku penting. Ning deleng-eleng golek sangu donya niku ming selingan ngibadah. Angger saka luhur golek sangu donya, engko nek wis hayya ala sholah asar yo leren salat. Susah dadi petani, salate terkadang lali. Apa meneh yen wayahe tandur salate. Susah dadi pedagang, salate digawe gampang. Apa meneh dagangan iki laris durung salat ngakune. Bareng salat mbok salat. Tawasana bibis Bidin tapi alil badr ya Allah. Shollu ala Nabi Muhammad. Lah niki pun nganti setengah 11 nih. Jatahe kula tugi jam pinten cobi? Tugi jam 3 niku yo klenger to nggih. Nggih. Kula panjenengan intine kondo poso. Wau kan surah Al-Baqarah bahas tentang wulan Ramadan. Nek sing sakit yo
kena mokel ning sesuk diganti, kecuali nek pancen wis tidak bisa lepas dari obat utawa nek poso tambah penyakite tambah sakite ya niku ming bayar fidyah. Terus nek sampun ngoten niku poso 30 dina. Nek pun cukup 30 dina walituk milul iddada walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Terus bar niku kondo takbir mengagungkan asmane Gusti. Pripun takbire nek riyaya? Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah wallah. Allahu akbar walillahil ham onten dale boten kena ming ham onten dale nek angel walillahil hamud kenging jare sinten angsal hamud nggih kenging niku nek cara teng kitab alfiyah jenenge waqaf nakli boten saged meni ham terus akhirnya harokate dal diajokke dadi walillahil hamud niku waqaf nakli. Sing penting kudu enten dale nek ming ham tanpa dal niku mboten kenging. Dugi mriki tingkas. Mudeng napa mubeng? Tuku gethuk karo arem-arem lagake khusyuk mripate. Sik kok sik. Saja sing ngebaske duwe dendam apa kok semangat banget sidik-sidik langsung dung ngono ya. Ya, tuku gethuk karo arem-arem lagake khusyuk mripate. Pengin sate duwene tempe ora gatekke dolanan. Ya sakniki gek sareng ngangge musik tutuk dung. Hasbunallah wa ni'mal wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir. Rabbun wajadna Kafanadul kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Ditambah rahmat berkah sholawat untuk syafaat berkah ngaji uga sholawat bejo mulia donya Shallallahu ala Nabi Muhammad. Ngomong-ngomong poso, Kanjeng Nabi ngendika ngeten. Dadi onten hadis riwayate Imam Tabrani an Abi Hurairah radhiyallahu an. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumu tasihhu. Kanjeng Nabi ngendika do poso ben do dadi wong sehat. Sehat teng mriki sing dimaksud sehat jasmani lan rohani. Sehat fisik, sehat mental, sehat spiritual. Fisik niku hubungane karo jasmani raga. Mental karo spiritual niku hubungane karo batin. 1. Berdasarkan fikih kesehatan. Memang puasa itu bisa bermanfaat untuk kesehatan fisik. Nopo manfaatnya? 1. Dengan puasa bisa menstabilkan berat badan.
Dadi dengan poso Bu, lemak-lemak yang bergelambir manja di perut-perut itu bisa dadi ilang kempes. Lemak niku manja. Krana napa? Jajal sing do wetenge gedhi niku nek pas pinarak lak wetenge njaluk pangku. Dengan puasa bisa hilang lemaknya, bahkan dengan puasa itu menurunkan penyakit jantung, menurunkan resiko penyakit jantung, darah tinggi, kolesterol. Dengan catatan dijalankan sesuai dengan nilai syariat Islam. Poso niku kudu nahan nafsu, nafsu makan, nafsu minum, nafsu napa malih? Nafsu napa, Pak? Hah? Birahi, sing dapalke birahi ya Bapak-bapak ya. Karo ya bener, nafsu amarah. Nah, nggih. Jarene poso, menahan nafsu, nahan tenan pora. Nyatane nahan ngelak, nahan nopo lesu, tapi mengko nyedaki maghrib meja makan kuwi nganti rakamot gawe wadah menu buka. Gorengane ana tempe tahu. Sakliyane gorengan napa malih? Kolak, ana es buah, ana nek cah saiki ana dimsum, ana ciloke, ana ceblake, ana werna-werna pirang-pirang sak meja kebak. Mulane sing kudune bodho niku awake nek ditimbang niku ngiwa. Akhire nek bodho timbangane nengen. Harapane sing kandel dompete sing kuru awake. Ning ya malah akhire jluntrunge sing kandel awake, sing kuru dompete. Mergo tidak dijalankan sesuai syariat Islam. Nek poso niku menurunkan resiko penyakit jantung, kolesterol, darah tinggi. Mergone nek wong poso niku dahare teratur sehat. Bar nahan dahar terus engko buka, bar buka sesuai dengan sing biasa mawon. Jarene ngeten. Hanggih walaupun kebak niku to Bu mejane kula niku nek maming sithik, hanggih sithik ning dilatrani ya padha wae tekan dada to ya. Nggih to. Lah, wis ngono dilatrani janjane kudune niku kan dahar ya sak napa niku sak wajare terus bar dahar terus traweh dadine sehat. Bar poso ketika poso metabolisme tubuh niku bekerja terus sing jenenge organ pencernaan sing biasane ngoyo niku istirahat. Mulane dadi sehat. Mangke pas bukane sak wajare bar buka terus traweh mulane sehat. Lah tapi wis gorengan. Bar kuwi kolak santene sing kental. Bar kuwi segone muncung-muncung. Mangsane traweh. Tuk. Lak kancane traweh sare tangi-tangi baleni kolake. Ngono kok kon sehat. Engko lebare bar-bareni kolak turu meneh sahur tangi maem karo ngenteni subuh turu. Hang turu. Gitu. Mulane sing kudune sehat malah dadi tambah kandel wetenge. Sing kudune mbodi langsing akhire mbodi ombo tur gedhi kanoten. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Untuk kesehatan mental ternyata puasa itu marai ora gampang stres. Kembali lagi kalau dijalankan sesuai dengan syariat Islam. Kula mbiyen kuliah SSI niku sarjana sains kimia murni, makanya bahas-bahas ngeten iki. Kalau dijalankan sesuai dengan syariat Islam, wong niku kudune nahan amarah, mulane mboten gampang stres karena bisa mengelola emosi. Ning nek ana wong wedok poso ning bentinane ming nyeneni bojo lanang. Nesu wae.
enten Pak wong wedok sing nesunan. Oh. Garwane jenengan cerewet to, Pak? Berarti innalillah napa alhamdulillah. Soale wong wedok sing jawab malah muni alhamdulillah. Sing takoni bapak-bapak sing jawab ibu-ibu. Masya Allah. Pancen wong wedok niku normale niku kudune cerewet. Berarti nek garwane jenengan cerewet ijeh normal. Berarti nek garwane cerewet alhamdulillah. Sing seru Pak kok njuk lemes. Ya pancen alhamdulillah. Neng cerewete ya cerewet dikeluarkan kata-katane sing sae. Nek sing cerewete ming padane. Yo, ana wong wedok dilalah rezekine oke. Jadi dalam rumah tangga niku belum tentu wong lanang pemetune luwih oke timbang wong wedok. Pancen rezeki niku wis ditaning-taning karo Gusti Allah. Sak pinter-pintere wong wedok nek tekan omah niku tetep bekti marang bojo lanang. Jenengan dadi kepala dinas nek tekan ngomah yo kepalane bojo lanang. Jenengan dadi polwan rena-rene gembol pistol nek tekan ngomah manut pistole bojone, Bu. Nggih. Mbok dadi ampun bayangke dumeh kula niku esuk awan sore bengi dari panggung ke panggung ngoten niku ngaji yo nek tekan omah ketemu bojone kula niku lek ngomong ya ayyuhalladzina amanu. Ya mboten dadi to nek ngoten niku. Tetep tekan omah niku jadi seorang istri sing wajib bekti marang bojo lanang. Tapi bojo lanang niku ya wasiate Kanjeng Nabi istausu bin nisa'i khairon Pak. Jenengan dipun paringi wasiat dateng Kanjeng Nabi kon gemati marang bojo wedok. Aja nganti dadi wong lanang nek karo kanca lemah lembut. Nek karo bojone dhewe kaya lelembut. Nek jaluki tulung koncone langsung gas, nek sing jaluk tulung bojone kosak-kosik. Nek diajak mancing janjian jam 7 siap jam 6. Nek diprotes bojone jarene, "Dek, pancing yang 2 bulan tidak digunakan disita negara," jarene. Tapi nek dikongkon bojone kon buang sampah kok kuwi. Masya Allah, nganti bongkol ngenteni ora lek menyat. Ngono kok bojone kon jadi ibu peri. Ayo jadi ibu ngeri. Gitu. Oh, menek teng dalem ibu-ibu biasanya nada suarane dhuwur napa rendah? Pirang-pirang oktav ibu-ibu. Mulane wong wedok niku ana sing jenenge Difla, ana jenenge Siti. Bu Siti rawuh mboten Bu Siti? Ana sing jenenge Sri. Bu Sri rawuh Bu Sri? Ana sing jenenge Bunur. Bunur nggih rawuh. Paringi komplit ning jenenge Difla Sri Siti Nur nek wis dadi bojone dadi sumi kabeh. Susah mingkem. Yo. Niku memang fitrahe wong wedok, tapi wong lanang kok sabar ngadepi bojo wedok ya swarga alhamdulillah. Tapi wong wedok ya balik melih digunakan kata-katanya dengan kata-kata yang bagus. Mas yon jenengan niku Bu, kagungan duit oke, kok sekirane sing kakung dilalah nandur lombok panene patek. Kadang menungso nandur lombok pengine panen lombok, ndak kok nandur lombok panen patek. Sing ibu-ibu duwe duit, Pak nyon niki kula ada napa gadah rezeki, monggo Pak dagem riyin. Lah niku teko dingge mawon mboten napa-napa. Niku sae. Ning nek menikang, rene Kang, aku gak arep andum zakat, sampean lak berhak menerima zakat. Nah, niku yo nyerikke garwa kakung, malah kadang Pak sampean kuwi yo nek iso tak gadekke Pak, tak ijolke beras. Nah, niku yo bahaya. Mulane ojo disyukuri, ojo sok bandingke rezekine dhewe bandingke rezekine liyane. Tanggane didelok bojone kandel dompete, mandang delok bojone dhewe alah aming kandel bringose. Ya ngono ra apa-apa, tetep paringane Gusti. Delok bojone tanggane walah kok ganteng banget yo. Wetenge wae kaya sawah pirang kesuk kotak-kotak kaya ngono kuwi. Mandang delok bojone dhewe alah-alah jenggote kaya oyot wit ringin jare.
Oh, mulane aja sok bandingke rezekine dhewe bandingke rezekine tanggane. Niku marai dadi wong ora syukur. Nek sing dibandingke ming bondo, HP pengin tanggane ganti HP, gamis pengin tanggane ganti gamis. Anek bojo ganti bojo. Sing 40 dijualke 20-an loro ngono. Masya Allah, naudzubillah. Oh, ternyata hari ini kita belajar bersama-sama. Oh, jebule poso niku marai sehat lahir batin jika dijalankan sesuai dengan syariat Islam. Terus wong niku kon wala'allakum tashkurun. Dadi wong sing syukur supaya menjadi orang yang bersyukur. Wong nek syukur niku kepenak, ojo gampang iri, ojo gampang meri, sugih melarat kaya sing tak jelaske wau. Kabeh wis paringane Gusti Allah. Gusti Allah niku maha adil. Nek mboten ngandel jajal. Ketoke wong wedok niku lek head sedina sesasi pisan, nyeri rasane. Wong lanang lek nyeri paling meng pasu petok sakjek ngurip pisan. Nek dhewe mboten memahami rumangsane Gusti Allah ki ora adil. Wong wedok head nyeri sesasi pisan, wong lanang supit sakjek ngurip meng sepisan. Ning tak tanglet Bu, nek garwane jenengan disupiti sesasi pisan. Kinten-kinten pareng napa mboten? Malah payah dhewe to. Nah, niku berarti contoh adile Gusti. Gusti Allah niku preso sing paling apik kanggo awake dhewe ngluwihi awake dhewe. Rambut iku ana rambut dhuwur karo rambut kok do paham ya rambut kisor ya. Heeh. Rambut dhuwur niku nek dinengke iso dawa klangsrah. Rambut ngisor mbok saka bayi nganti tekan tuwa ra dipotong, enten mboten sing klangsrah. Poyo nek melaku pura yo aduh kebidak-bidak to. Niku contone adile Gusti. Rambut dhuwur iso tumonen. Ha nek rambut kono kae. Tumonen napa mboten? Cara kok tumanen jajal lek petan arep kepiye? Nah niku contoh adile Gusti. Deleng-eleng intine ngaji niku napa Gusti Allah Maha Adil, sugih melarat paringane Gusti Allah do syukur. Ngono aja tekan omah takoni ngajine apa meni rambute tumonen. Yo, dadi kudune paham. Oh, jajal tak tanglet. Nek napa niku jenenge poso niku marai sehat lahir lan asal dijalankan sesuai dengan syariat napa? Islam. Nahan ngeleh, nahan ngelak, nahan birahi, nahan nafsu amarah. Lah, untuk kesehatan spiritual yo jelas, poso niku bisa meningkatkan keimanan. Asalkan kembali lagi dijalankan sesuai dengan syariat Islam. Ojo nganti poso ning nglakoni perkara sing batalke poso. Napa perkara sing batalke ganjarane poso, mboten poso nggih. Posone sah tapi ganjarane batal niku napa kira-kira? Glendeng bener, senengane rasan-rasan kuwi bolone setan. Wanine ning mburi ora wanine ngarepan. Enten sing tukang rasan-rasan. Lanang apa wedok? Wedok kudunge warnane apa? Coklat. Jagong apa ngadeg? Ibuke karo ngaku dhewe berarti. Ya Allah ya Rabbi, al-ghibatu wan namimatu. Siji ghibah rasan-rasan, nomor lorone adu domba, adu-adu tombak cucuan. Wal kadibu nomor 3 tukang ngapusi. Ning gone tukang sayur moro-moro ngomong karo bojoku arep dikeki dhuwit 5 yuta kon gawe tuku kuping gajah, kuping lowo untuk cacing karo tai kucing. Padahal asline ora, ngapusi niku berarti. Al-ghibatu wan namimatu, ya, ghibah rasan-rasan adu domba, wal kadibu ngapusi, wan nadru bisyahwati melihat dengan syahwat. Wal yaminul kadibatu nguncap kena sumpah ning sumpah palsu ngapusi, itu adalah 5 perkara sing batal ke ganjarane poso. Berarti catatan untuk hari ini
menyambut datangnya Ramadan, insya Allah akan diharamkan bagi orang tersebut api neraka. Amin Allahumma. Yang kedua, jalankanlah puasa sesuai dengan syariat. Muga-muga do diparingi sehat lahir lan batin. Jangan melakukan perkara-perkara yang membatalkan pahala puasa. Para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, niki sampun badhe pukul 11. Lek mulai ngaji jam pinten wau? Setengah 10 kurang sakniki pun ajeng jam 11. Sampun sami ngantuk leres napa mboten? Alah meni mboten ning ya meni mboten karo merem ngono kok ya. Masya Allah, semoga pertemuan kali ini menjadi pertemuan yang bermanfaat. Para bapak ibu sedaya, antukipun kaula sowan wonten ngarsanipun panjenengan sedaya dinten menika tentu kathah klentunipun estu nyuwun agunging pangapunten. Terakhir supayane tambah berkah majelisnya kita tutup bersama dengan sholawat. Yo sholawat yang ada hubungannya dengan Al-Quran wong wau sing dibahas Quran. Nopo contone? Kalamun qadimul yumalu sama wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalil وبعيد جهلي وحياتي Tendang sayang dikurangi kaum wanita dipaksakan pria sedot disiksa akeh uang kerja paksa ngerbanake sanak batelak songgo sokowyo sang pendot sebab ikan marang benda alamu tarbiul bayu marmu sama'uhu tanazzah qawli wa fi'li wa qiyati Shallu ala Nabi Muhammad. Para bapak ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, semanten ingkang kawula aturaken panjenengan sedaya mugi estu barokah manfaat dunya dumugi akhirat. Dipun suwun doa, kula mboten bosen-bosen kula matur bahwa kula mboten rumaos dongane kula niku manjur mandi. Tapi kula husnudzon, ikhlas lan semangatipun amin-amin panjenengan, mugi-mugi ndadosaken hajat kula panjenengan sedaya dipun kabul dening Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Rabbi ghfirli wali walidayya walil mu'minina amin. Sarang monggo. Amin ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم طول عمرنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وزدنا علما نافعا وإلى الخير قربنا عن الشر بعدنا واقضي حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يسر ولا تعسر رب تمم بالخير برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين آمين آمين يا رب العالمين ببركة الفاتحة syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.